ulangan, diputar. Wes. Ya, kemajuan. Ngomongan Urung gelem tangi. Urung? Heeh. Saya dikai kembang. Kok sing tenanan kok? Sik to, iki lek jeng drame kok. Aku wis tiwas maju kok kasih dadi. Dalane Tukang dodol. Ya, Pak. Cinta. Dolanan mik ya, Dek. Siji aja dolanan mik, siji aja dolanan kembang. Aja. Sebabnya apa? Lah pokoke diterusno. Iki sak ngelek iki metu. Apa? Siji aja dolanan mik, loro aja dolanan kembang. Sebab niru. Oh ngono. Wis Aja kaya simbah. Ya panas. Ya, kira apa menyanyikannya? Lagi kok. Panas hutan panas mas. Panas di hutan. Panas itu. Aja. Hutan dipanasi. Hutan dipanasi. Aling. Awas ora kok sing medem langsung kaya ngono iki.